coba nembang kok angen. Aku ya kangen yo. Alah wong elek karo elek padha kangen-kangenan. Ya ora apa-apa yo apa Mas. elek lah sing penting urip ya, timbangane ayu mati. Aku nyawang Bu Eni koyok surup. Rasane kok pemandangan ketika surup ape peteng. Lah nek nyawang lila. Walah koyok pajar semburat srengenge iso bounder. Halah nek surup kok selak wengi to. Halah pengen tangiku to. Alah, gah ambek kowe mesti nggon dhuwur abote ra karuan. Dawuhe Mbah Joko. Mbah Tari iki biyen berarti ngendangi Bu Tajim bareng ya. Wow. Sing jenengan kendangi riyen sinten mawon? Oh, wis do mati, Pak. Wayang enten jenengan. Nuwun pangapunten nggih, Mbah. Jenengan nggih. Kersane nyuwun berkahipun Mbah Kaji. Nggih, ya. Wah, ndek wau sing ngendangi Kaji Ndoyik sakmenika Mbah Kaji Tari. Nah niki kaji asli sing. Asli. Ndoyik iku tempelan. Wong tuwa iki sing mati. Wong tuwa nglakoni tapa brata iki nggo napake anak putu. Tenan, Pak. Wong tuwa ki lek umpama kepengin klumpuk-klumpuk ape nyokot tempe ngono milih sego tok. Ape nganggo sambel ngono ya dirit. Sing apa sing penting Nggo dipangan. anak sik. Nggih, sing penting dipangan eneng. Enak. Dalu selamat malam Pak Sigit, Mbak Limbuk, Mak Jange. Alhamdulillah kasembatan sowan wonten bumi kelairanipun panjenenganipun Bapak Joko Sapura. Nggih. Menika ulang tahun putune wae tanggapke wayang. Lho, Nggih. piyayi nek sembodo iki kaya ngene iki. Nggih, nek nggen kula yo nek ulang tahun, nek babaran yo paling mentok yo sego takiran niku, Pak. Ora tanggapke wayang. Alah kok nanggap-nanggap wong jenenge pas-pasan kok. Sego ning takir endok siji dadekno 12. Ndah nyoti pise. Lah, iku ndelalae sing teko cah 14 sing rondok gegeden dibatreni terus diiris meneh wae. Alah. Apa-apa nek rasa syukur diniati ngibadah ora duwe iman mergo rejeki saka Gusti Allah dienggo nyenengke tangga kiwa tengen. Nggih. Iki krana ngibadah insyaallah berkah Pak Joko. Amin. Pak Walah. Joko iki padhepokane wow, piyayi unik-unik kabeh. Leres keneng apa kok Pak Joko padhepokane milih teng Grabak daleme teng mriki. Sebabe. Sing ditambani kan ancen yo ngoten nika jenengan ngendika sak gelas kurang. Kaya sinyal kene kan muser-muser terus, Pak. Jadi sing ditambani yo sinyale kurang. Iya. Niki wau kula nembe mlebet bleng. Heeh. Diterke Pak Kasir. Heeh. Iki ape sing ditambani, taleni terus dusi jare kula. Lah aku ape ditaleni ape didusi, kula tak ngundang liyane lah. Grup ning panggung iki kaya ngene kabeh, Pak. Aku ngono. Ora ana sing benek. Muga-muga berkah ya Jawa bengi. Berkah sedaya Pak Igit. Putune Dik Albiansah Yuga Prasetya. Weh, Ndongake napa dhateng putune sing ulang tahun. nggih dadi putra Nuswantara ingkang pinunjul, ingkang saleh, migunani mring sesama negara agama Amin. lan bekti mring wong tuwa. Allahumma Amin. kandhane wis diundang Mbah minangka mijiling Mbah wong pirang-pirang nyembadani. Wayangan kok wingi wayangan iki wayangan minggu sesuk wayangan mboten Pak Do Prei niki sale. Pendak Suro wayangan. Oh, Ning lah Padepokan Grabak kono. lah nek menawa dirangkep sesuk pas prei sura sesuk legang ngono wae. Lah iya sok mbek nek putune umur 2 tahun wayangan, 3 tahun wayangan. Nggih. Daleme sokone gedhi-gedhi Pak Igit. Kula ditawani sing jaga pakanan niku wau. Piye? Jenengan milih bakso napa balungan? Nah, terus kowe milih apa? Kula sidane milih balungan kleru sing tak ciduk. Kok iso? Balungan omah ya, Pak. Omahe kayune apik-apik. Walah. Kayu jati pasar sore. Sokone dienggo ndelik maling ora ketara, Pak. Dakno jenengan. Omahmu ya sokone akeh no, Jo. Napa? Sokone omahmu ya pirang-pirang tak hitung ndek inganane saka cagak omahmu kuwi ana 32. Jenengan niku aja isini-sini wong kae ora perkara sugih omahe apik. Lah perkara apa? Ya anggere ndeyeng ngewa dicagaki, ndeyeng nengen dicagaki. Wingi tak tinggal pengajian muludan wae kok malah ambruk mpyake nggon guri. Alah. Nyagakine kurang. Iya, Ning tetep tak syukuri kula meguru saka panjenenganipun Bapak Joko Sapura masyaallah sing mirsani pirang-pirang dadi piyai Jawa ki adab asor Pak Igit. Ora kaya kono-kono wong nek adab asor niku umure dawa, mboten cepet mati.
Oh, masa? Lah nek dhewe wong sombong, Piye? wong sombong kae delok ngono. Piye piye? Gedhe-gedhe nang prapatan sampluk truk mlaku. Iya. Iku lupute prana ya matek dhewe karo piyai kene ningali wayang mirsani Tertib. wayang tertib padha pinarak lenggah ora karo-karuan kene monggo nuwun sewu lek niku mesti dawa umure wong dawa umure niku enten loro Piye? siji wong budhek ping pindhone wong sing adab asor Kok iso wong budhek dawa umure? lah mbahku kae umure 103 Heeh. diundang malaikat umur 70 ora krungu Pak. Oh, ditimbali sing gawe urip ora. Mundak krungu ya? dadi swidak telu. Iya. Iku aja digeret malaikat iku. Iki wayahanku po ngoten. Ping pindhone sing dawa umure wong adab asor. Andap asor. Malaikat iki nek ape njabut nyawane wong sing adab asor niku nek ngenteni nggon ngarep. Maksude? Malaikat nggon ngarep. Lah nek wong andap asor kan ngeten. Nuwun sewu Pak kados piyai mriki lajeng liwat. Nuwun sewu Pak, nuwun sewu. Mesti malaikat iki ora sida njabut nyawane. Kok iso? Lah lagi mlaku roh sepatune menungsone balik mundur iku sepatune. Sepatune mesti malaikate lali ora sida. Ngono wae, malaikat sepatunan ndupak raimu ku ya. Lah malaikat ra sepatunan wayang Weyana sing sepatunan. Wayang apa? Narada wi. Ketoke Narada Dalang diubat-ubetno terus kok ora roh nek iki sepatunan. Narada ku ora sepatunan. Lah ndi? Iku berarti Narada melarat. Narada kok ora sepatunan gek sampean iki prei seminggu kok sepatu Narada mbok dol. Jukukno wayang ora percaya, jelang wayangku saiki sepatune tak coploki kabeh kok. Lah iki mau simpingan iki sepatunan kabeh tak kok nyoploki tak kumbah. Lah sepatune. Ya lagi roh iki aku isin karo Mas Bayu Naradane sepatune Komas kok. Jenengan malah ra sepatunan. Ana Narada kok jeger-jeger teko. Oh, iki sepatune Narada tak kumbahke, ya ora. Oh, agek roh iki aku Narada ra sepatunan. Iku nek mbungka iku ya kudune Naradane didandakno ning gone Pak Joko iku. Iya. Narada stres ora gelem sepatunan. Gawa ning gerabak, Pak. Iya, anggere sing ngeterke kowe. Nate ning gerabak ya ora ana sinyal sitok iku ning tengah pertelon iku tok angger sore cah-cah ya ning ngono nglumpuk sinyal ning kono kuwi tok. Dadine ya bengi iki sing penting bersyukur Pak Igit. Nah, dan luar biasa beliaunya Pak Joko kuwi ya sastrawan pujangga. Nek kon ngripta maca pat syair-syair kuwi cepete ra karuan. Pas rawone rembange aku digawani 2 lembar iki wis tak siapke lha ndelah kok keri. Alah ya terae ora nawai itu ya. Kudune dieling-eling ning menungso iku panggonane lali. Mulane dianjurkan bahwa manusia itu harus berkumpul saling menjalin silaturahmi ben eling dineling. Al insanu ma'luqata iwanisyan. Lambemu tak iso muni kono barang. Artine apa kuwi? Menungso panggone lali sempurna kagungane Gusti Allah. Alah, kita ya apale ya mung kuwi tok. Doa sebelum makan ya apal. Oh, alah. Aku diwarai Bu Eni doa sebelum makan saiki angger mangan tak dongani. Terus Segone ngantek dintekno pitik dongane rong bar. lah kowe iki lalen ora apal-apal kok. Basbis ngono. Ya matur nuwun kali kanca-kanca Cakraningrat Fans Club CFC Jambe kali tidu kene. Pak Kasir, Pak Podo, komplit sak kanca biasane nyusul awake dhewe ning ngendi-ngendi bengi iki beliau-beliaunya sebagai panitia. Lah aku beliau-beliaunya ya tetep kudu aktif munggah panggung ya, Jo. Nggih wong do ngudaki Pak Sikit mosok ora nanggap dak nggih ha. Dadi terus olane terus ditanggapke karo Pak Joko. Nek Pak Kasir ngono mbah ngenteni mbakku, mbah ngenteni apa? Nek ora Pak Joko ya ora ndang kelaksanan iki. Pak Joko wis ora isonan sesuk nanggap ngono wae. Mbok gudaki terus ae. Kala-kala dalange sak kancane gen gudaki awake dhewe ngono. Oh iya. Akhire kelakon gudaki mriki. Niki wau saking iringan kula sawang. Lho kok madhepe mrono gek ngerti aja bule ning kene sing mirsani Bayu ngantek tembus malu. Iya. Kok Duh men, Jo. Do nonton wayang. Lah jenengan iku. Ya ora perkara nonton wayang, maksude dalane iki lho tembus malu. Omongan karo kowe kok mbulet kaya. Alah apa pengantin sak gelas kurang ndak cah. Iya. Ben mari ya Jo tak ben mari kowe tak duitke karo presiden satu lagu sik. Sinten nih Kak? Engko bar kuwi terus nyuwun dawuh Pak Joko. Iki panjenengan maune wis orek-orek lagu.
Engko ben ditembangke presiden. Cocok aku nek Pak Joko munggah kula medun. Lah ngopo? Lah engko nek ditambani terus aku dadi ora bento malah ra iso golek dhuwit. Iya, nek waras malah ora iso golek dhuwit. Ora payu aku engko. Isinan kok aku. Iki karo Mbak Eni Karo Mbak Eni to? Heeh. Suwi ora ketemu Mas. Salah. Tak lirik kok guli sing kaya tewel iki sapa. Alah kaya tewel ngono kuwi ya kangen Dik. Nggih jelas wong betone winuk kok, Pak. Masa? Jenengan dang kok besekno didamoni sithik-sithik enak. Ngaten Mbak Eni. Kinutang kutang tansah bisa lelati. Arep ujiku bareng Mbak Eni metu. Wah, bareng karo metune apa aja kuwi? Bakso. Weh. Bejane dagelan ya Pak Ikit. Kok iso bejane dagelan? Dagelan ngadeg bakso metu, dagelan linggih bakso entek. Lho kuwi sing pengatur waktune Pak Kasir kuwi. Tetep dingengei, Mas. Ngengei apa aku ora percaya karek saos tok ini ape didilati. Rata-rata angger bakso ning dinggon ya turah Mas kecape kalau mbek saose. Ning Kok ora jatahku tak aturke sampean. pentolmu malah gedhi seneng aku. Oh ngedan, dalu Mbak Eni. Nggih sugeng dalu, Mbak Limbo Nggih. yang canggih. Sowan wonten dalipun Bapak Joko Sapuro kang mapan wonten Jambi mriku. Ulang tahun putune wayangan. Ndongake napa dateng Dik Albiansah putrane Mas Pugo. Nggih mugi-mugi Dik Albiansah dadi putra ingkang bejo donya akhirat. Amin. Dengane sinden angger yahene iki mandi. Mancing jam 12. Nembang Mbak Eni nembang nggih. Nggih. Cok tenanan. Sadurunge minangkani pamundhutane sing napa niku ingkang Hamengku Gati. Nggih. Iki request terbanyak Napa menika? sesideman kalian podang kuning. Walah, cocok iki. Nggih. Menika wonten sing nyuwun 10-8 lingsir wengi. Woi, Mbah Mudin malo, Mbah Fasid malo, Mbah Juki malo. Pak Sukino Klagen sak rombongan. Nyuwun sesideman. Wong sesideman kok sesigeman. Nggih, kali podang kuning caping gunung. Sing penting karepe padha. Nggih, Mas Musa sak rombongan CFC Senori rawuh. Nggih. Nggih. Mas Musa rawuh. Juragane sapi. Cobi podang kuning dipun bawani rumiyin. Cocok. Ya ini dolanan manuk. Aduh. Ya etok-etok wong loro gandrung no kuwi. Roman. Suwe ra ketemu ya, Mas. Iya. Kangen ra? Walah, pol. Aku iya kangen. Nek kangen mik ciceh. Kok mik ciceh? Lah kudune kaya siji-siji to Pak Ikit mosok loro bareng kok ya ora sedeng. Iya ya. Alhamdulillah kita. Karo ngenteni bagi baksone men rampung jo. Nggih mau wis tak kandhani baksone kok ember terus kaya selang. Terus sing mangan piye? Yo gentenan selange dawa kok. Ra nggih sing kena duduhe tok. Lah kene. Lah pentole agak katut. Kudu uncalke. Lah disedot selang nek kena pentolku Masih jatahku sing kudu tak sedot. Nah iya iku carane pentole dhewekno garingan. Ya yang coba nembang kok angen. Aku ya kangen. Alah wong elek karo elek padha kangen-kangenan. Ya ra apa-apa ya. Apa-apa elek lah sing penting urip ya timbangane ayu mati. Lah kena tinggal. Iki sikilmu sing ndi to? Kuwi lengen ora sikil, ngece kuwi Mbak Eni. Oh lengen to. Iki mbok padake apa? Lengen. Lah iya lengen iki. Oh gedene padha sikilku. Dodomu ki ngarep apa nguri to?
Dodo yo ngarep. Ora ketemu pirang dina kok ya lali lho nggone. Kotangan kok ngarep guri. Ora sing nguri gak tak kotangi. Ora to. Mosok punuk dikotangi. Iki puno. Punuk. Alah. Iya ya seneng aku. Aja dimak-mak terus Ora to. apa-apa. Keri. Alah terai. Kok nek saya gede. Iya. Terai pertama keri suwese ora. Wong edan. Nadyan. Ya. Nadyan wujud temong paksi Rasane kaya ngrangkul lemari wae gitu. lemari mbahmu Kowe iki takon mesra kok malah Lah. body shaming ngono iki. Ape ngene wangel lek kekambane. Ape ya piye lah carane sing kaya ning TV kan ngene terus plek. lho iso to jane Iso apane wong mataku ketutupan punuk ini. Ya digandeng mlaku asline lon-lonan. yo iso tapi kecantol untumu lho Iya. Untu tak tinggal nggo heman. iya lho kon gandeng Iya. Digandeng. Nano. Serasi. Apike. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Iki badhe mbuak batang, Mas. Apik nok Jo. Apik lho. Imboi sithik ben sangar. Lah apa? Batang asu. Asu gak ana batange saiki. Lah kene. Dirica-rica. Iya ya. Iso ora pareng mangan iwak asu. Aku wis leren, Lho, Pak. saiki leren, Aku Mas. jebar kok kulon karo Pak iki terus ranate mangan iwak asu. Alhamdulillah wis Ya tobat. ora perkara tobat wis tak leh. Lho, leh piye? Iwak celeng. Padha ae. Edian. Lah ke celeng ning gerabak pirang-pirang anggar jagung gemakar kowe ning isore wis kowe tok. Piye? Piye? Kok malah HP sampean, Mas? Celeng itu ya persis sampean ngene. Ayo do celeng-celengan. Ayo. Ning ndi? Ya ning gubuk kono. Kowe Jo sing nembang. Digane Mbak Eni kowe sing nembang. Nah, karo mlaku. Aja ingetno untuku lali aku. Ora. Biasa wae to. Ya atur napas soalnya aku Iya, atur. nembangi kudu pas. Aku wonge kan kulino kira. Oh, ngono. Biasa wae. Lambene aja diajakno ngene iki to. Arep nembangi biasa ngene. Nah. Iki ora tak ajakno wong wis kokonone maju dhewe. Alias merongos ngono lho, bingung. Merongos wong asline ora merongos ya ni. Lah apa? Raine sing kemunduren. Ya sing tak kangeni ya kuwi kok. Alah paling sing mbok kangeni manuke arek. Kowe ngomong sing apik lho, Jo. Lah kuwi nyatane podang kuning ki apa? Oh, Iya, iya. tapi sing nembang gak ya lambe to. Lah iya. Krongosmu kuwi. Alus manis tur merak hati. Nyangking nopo Mas Dulang? Ajeng dandake magicom Pak iki. Ngece, ngece. Kok Mbak Eni diarani magicom jare ngawur. kangen kok malah aku mbok padake magicom Lah to. kudune apa to sayang? Apa nek ra magicom apa Ya model? sing sesuai kaya Lah iya. bodiku ini gitu. Model cempluk ngene iki mosok aku ape muni beto kobokan ana ora enak. Heeh. Ya ora. apa-apa kudune. Dispenser. Ah, kok Luwih iso apik dispenser. kok iso dispenser? Kan panas, dingin, anget. Madep rene nek. Piye piye? Panas, dingin, anget. Piye rasane? Nyetak Pak Igit. Oh sakmene nek kemayune ra karuan. Piye lho? Aku mbek awakmu ki padha-padha diputu rasah kemayu. Lho lek nek kanggo awake dhewe ya tetep dikemayokke ngono. Lho diloroi wong sing seragam ireng-ireng. Piye? Mbak Eni jebule nek ora nyinden ya ning Persil. Ya padha ae karo sampeyan. Sing seragam ireng-ireng keluarga besar. Lah keluarga besar Sing sinomane sing kanca-kanca sing Nggih. seragam Ijo-ijo ijo-ijo. ijo karo ireng pas. Mbak Eni ya, Mbak. Swingkan kula
podang jenah. Aku terus kelingan jaman ndek mben lho. Ngopo Mbak Sing ini? kejadian piye sing mbok Iya elingi? sing aku mbok Oh iya, awakmu tak paringi kembang kae to, terus muring-muring rambutnya tak sempeti Iya. kembang muring-muring Pak Igit. Lho, kesempeti kembang iki mesra. Nggih. Ngopo kok nesu-nesu? Lah niki duka wong nganggeku ya ben tambah ayu, tak paringi kembang tak slepe ning jane aku regelunge. wis weneng lho kupingku ki disempeti kembang. Mbak kok malah nesu sebabnya nopo? Lah sing disempetke iki kembang api kok. Rotak-rotak-rotak. Tak tuwak kok ceprok nganggo boto. Lah niku silsilah merongose kula nggih ditapuk eni niki. Asal mula merongos. Gak apa-apa, sing penting Iya. pokoke aku sayang. Aku nek kena nyuwun karo Gusti Allah, aku kepengin mbek sliramu iso urip selawase ngantek-entek wong. Ada wong loro tok. Ora apa-apa. Iya. Kawake dhewe se India-Indianan. Lah sing nabuhi sapa? Ya cangkeme dhewe. Yo kelas kena. Aku niki nyidam kepengin duet ngadeg karo Bu Yuyun. Mbok nggih lho. Aja Bu Yuyun nyabrang ratan main redeg mbok kon duet. Mosok? Bu Yuyun teng Semarang niku ngantek esuk ora tekan-tekan habrang lho, Pak. Kok iso? Lah angger nyabrang ana motor mundur neh, angger nyabrang mundur neh ngantek esuk niku ora teko nggone. Wah. Aja disabrake satpam ora tutuk. Coba-coba lila. Ah, ya kuwi karo kuwi. Lila sing pundi to, Pak iki? Gurimu kuwi gurimu. Oh niki. Jadi ben ganti rasa, ganti pemandangan ana Mbak ini ana lila. Walah. Cek perawan lho. Weh Gelem, Mas. Aku yo masih yo mendem jamur letong yo tetep gelem. Oh, dadak nganggo mendem barang sik. Lah iya secara logika yo yo bar nyawang mbek ini nyawang lila. Saking dalu, Mas. Dalu nduk lila. Nggih. Yo drijine wae ketara jempolan, driji manis, driji enike drijine Lah, kok piye? rata. Drijimu rata. Rata piye? Lah piye iki sakmenike jempolan kabeh lah sing dienggo nyoglok silit pitik sing ndi to, En? Nggo ngecek Yo ndok. kena kabeh kok. Kena kabeh wong drijimu rata. Kene-kene nok aja awer sing kaya magicom. Iya. Lah padune wegah adoh karo aku to nek dialang-aling lila. Lah ya ora. Ada terus ngomong. Aku nyawang Bu Eni kaya surup. Kok ngoten. Rasane kaya pemandangan ketika surup ape peteng. Lah nek nyawang lila. Walah kaya pajar semburat srengenge iso bounder. Lah nek surup kok selak wengi to. Lah pengen tangiku to. Alah, gah ambek kowe mesti nggon dhuwur abote ra karuan. Senengamu ngono. Nek ngene iki kan sedengan. Ayo Lil, Bacot ayo kene. Lil, Lil. Bacot kenduk. Nalo. Iba bunga hingga tiku Kedepe pantes, lambene pantes. Melengak rene aduh. Piye, Mas? Ngopo kok kaya ngece karo Mbak Eni kowe? Aja sia-sia Gaya ngono, milo Mas. lambe brongos ngene kok yo dadak ngece wong. Yo ora perkara mrongos karo ngece iki fakta. Mbok aja sia-sia karo mbokku ngono lho, Mas. Ora ngene iki. Entek sampean gelem nondok karo ngene iki. Wegah, Bu. Kowe kok wegah aja nyawang raine sing Lah, penting nyawang apa? duwite lho. Lah kowe iki Leh. duwe dhuwit. Duwe-duwe sampean. Iki akeh golek. Lah padha-padha lek golek. Kere kemati. Ambak-ambak rai ngene lah nek aku rai elek lan ndek bojo tanggung jawab kaya Pak Joko tanggung jawab. Mesti tak pengin aja ngantek mek bang mekar. Lho, sebabe Ah, Mbok Bang. cukupi. Mbok cukupi. Lu takon mek bang liyane mekar. Tak kira arep mbok cukupi. Mekar entuke sepira gek tanggane doroh kabeh bariku ijek terus dikongkon berdoa bersama.
Anggotane wong pira, Bro? Anggotane maksimal niku wong 10. Terus Iku wae nek ape pencairan mesti ana sing muring-muring. kok iso? Lah sing siji ra mbayar tanggungane sing 9. Oh alah ya mesti talang bareng-bareng ya. Kok Iya. apal men lho. Apal gek ape nampa 2 yuta ngono wi ya. Terus mari kita membacakan janji-janji peminjam. Kok yo apal men Iya. lho. 1 harus membayar tepat pada waktunya. Apabila ada anggota yang tidak memenuhi syarat, maka yang lain harus nalangi. Kok ono talange bareng. Lah ra gelem nalangi ra sida cair no. Ngono. Ra aku aja mek bang mekar. Walah sing muni amin mesti njukuk. Wonge ya eneng. Eneng. Sing ngendi, Mas? Melak guyu apa ora? Padha guyu kabeh. Lah iku do njukuk kabeh kok. Ora tok guyu. Don't worry, no problem. Boleh karena globalisasi. Globalisasi. Untukku nyerimpet terus saya. Globalisasi kehidupan. Kita boleh ibu-ibu meminjam uang, tapi berumah tangga jangan besar pasak daripada tiang. Kita ukur kekuatan dulu. Penghasilannya semene mek utangan semene wae. Wah, kok iso ae. Kok iso mlothok iki lho Kok sampean. tepuk tangan. Lu tenan wi. Lah tenan kok ngerti lho sampean iki kok ngerti. Aku dhewe melok mek. Lah ra Lho apa. to. Aku Layak kok bojone ndek iki tuku gamis COD. Mergo bar entuk pencairan. duit diaman gobloke ra karuan aku. Kok iso? Tuku gamis ra gelem ring pasar COD. Lah terus. Gegeden Lah apa ya ora didelok ukurane apa ngono. ukurane iki wis tak kandhani XL, Bu. Sing teko. Sing teko XL. Bareng dinggo. Dinggo gegeden sidane wong loro tak nggo bareng nggo heman aja kethok. Aku ning jero wetenge ra karuan Pak iki. Angger mlaku kesomplak sampluk iki apa aku. Gamis siji monggo wong loro. Iya lah timbangane wis kadung tuku bayar bank mekar lho. Ngene iki saiki angger seminggu ndek bayar 216. Mas. Aku ndek ingin tuku kathok ya gegeden. Masa? Heeh, ayo tiga wong loro ya. Lah mah. Kathokmu nek tanggo aku mbek kowe ra nuncep. Tapi wong loro ngene-ngene kabeh. Aja ditiru, Nduk. Terus kelin, terus kelin. Telaske no. Nyanding bisa dadi Ngrungokke swarane iki bener apa ora? Sorry Mas kesikut. Syukur. Ora roh rai apa piye? Lah salah ndeleh rai yo ning kono. Kesikut kuwi luar kesikut iki empuk. Mula milih aku wae. Iya nek ayune ayu kono tapi nek angete anget kowe. Mosok mbak ini anget. Lah ngempit ndok mateng, Mas. Nggih, dingin ndoke Mas jorang tak kempet kisut lho Mas. Lah tak kon 10 menit mbok suwengi mbok kempit ya. Aku keturun no. Iso ngluntung kabeh. Gak rendok kowe. Lah piye? Ndok iki ndok pitik iki ya Mas. Jaring dari dires dadi 12 mau. Dudu iku. Lah terus Lah iku semono ra gegeden klotak. Kok tak WA? sak gambare. Iya no. Iki lho sing dikempit ngono ya. Coba podang kuning kok digarap tayub. Cocok, Kanca-kanca CFC Jambe supaya bisa aja. Nggih. Biasanya ning dinding sing bisa iki Pak Podo, Pak Gani. Lah Pak Podo iki Pak Podo. Nek Pak Kasir ora tau wani. Lah Pak Kasir iki jenenge tok. Kok kasir sing ngene tok. Lah kasir ning dinggon kak yo ndelik to. Wong penggon bayar bloko iku. Mesti jojo diaturi muga aja Pak Podo, Nggih, Pak Gani sak Pak kanca Podo. CS apa neh. Pak Podo CS monggo katuran minggah niki soalé gentayupan nggih to Bu Eni. Heeh. Monggo Pak Podo. Atik Podo tek ra Podo munggah ayo. Piye to iki? Piye to? Lah daleme yo kene.
Lah iki. Oh, lah iki padha iki. Lah sing ra padha ndi? Maksudnya liyane. Sinten mawon Pak Podo? Oh nggih niki. Wah, bertiga. Cocok monggo Bapak. Oh, pranata carane sore mau sing ngefan karo Bu Yuyun. Kok kaya Bupati Betawi. Cih. Monggo tayuban. Bayas. Pun kersane Bapak wong sikile ditum kok nggih ora apa-apa. Jenengan ayo nayup iki penak. Pak Joko to? Lha ayo jenengan derek. Kersa joget mboten kok malah dada. Ayo kudu nyeblok rono aku. Nah niki derek. Nggih, monggo wis yo. Kok iso? Lho Pak jenengan iki kosot king pundi ya, Pak? Wis tak omongi klambi anyar. Mas jenengan mau. Mas Jo, aja digebloki terus nek gegere metu nomere. Wong kok ndiablek ora karuan. Kancane resi-resi odene glepot. Oh senengane grimbungan ning wedinan niku apa? Nah iya. Wes ayo. Ayo. Sampeyan ora nganggo tunggale baju kaya iki, Mas. Ora asano. Aku Daya kagungan ah sampean. Aku mlengak rene raiku pe padha enak. Ditayukke. Nggih, podang kuning gubuk asmara. Mapane ngaten Pak Igit, mapane ngaten apa teng inggil apa plas ngeten? Ya diatur Jo ben manut Pak Gani Pak Podo piye penake. Oh. Ngene ae ngene ben padha. Ya ngene. Nek teng inggil mboten cekap. Ya. Ketinggali. Ngene ae. Iya. Tunggale mriki napa kirang setunggal? Mriki kosong. Min, ayo Min. Ayo Min. Alhamdulillah kowe wis mari Min. Alhamdulillah. Iki ya santrine Pak Joko. Nggih, alhamdulillah wis gelem klamben. Lah maune. Maune moh katokan kok, Pak. Nek omongi sing apik ora. Lah piye wong iki ya jaritan. Oh iya. Kowe alhamdulillah seneng wis mari. Iya. Seneng. Iki ya tunggale kosong. Lah iya. Iki tunggale padha iki. Aku melu seneng ya Min, kowe saiki wis mari. Julang sampluk lambene ngono, Pak. Cara Rembang bocah kok sekarat. Pak Lurah. Ya apa Pak Lurah? Ya apa. Lho kok rono? Matur nuwun. Makasih, matur nuwun. Walah, basak. Lah ngapa aja? Lah piye aku sing ngundang-undang wayahe Pak Lurah diablas. Iki apa kok iso ngene oh. Padha-padha pasien. Halah nggih Pak matur suwun. Jenengan kok ya roh. Mboten derek bisa Pak Lurah. Pun Bapak matur suwun. Wong guyon kok diparingi. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Laris. Laris iki ya ning dhuwur. Laris. Kok koyo nggegek laris. Oh edan. Ya ben kaya Tayub Jonegoro ben kaya Bu Tajim. Mbak Lila, halo. Ngono Mbak. Podang kuning gubuk asmara. Ngono ya. Halo. Ayo aja mlengak mengguri sing joget. Podang kuning gubuk asmara. Ayo Mbak ini. Harur mudar. Halah. Kuwi sonmu kok ngiku halo. Harur mudar kunir. Podang kuning mudar kunir. Niki anu sone elek. Harur mudar. Wis. Malah wong ngono. Pak Podo. Kok malah tak tuambakno lho kowe. Coba podang kuning gubuk asmara Tayub Bojonegoro. Buka bonang coy, yuk. Konjuk panjenengan Bapak Lurah, keluarga ageng Bapak Joko Sapuro lan sedaya pamirsa dalu punika sinareng cakra ningrat.
Matur nuwun, matur Pak nuwun. Podo, Pak Amin, asawa nggih berkah panjang umur. Aku makplas sembah nuwun Bapak. Nggih, nggih. Angel terae. Nek angel ora usah digarap. Jogete apik ya, Jo. Nggih. Wah, jane elok tenan. Sing liya-liyane niku rukune beksan pun komplit sing pinggir kono dhewe niku kaya sowangan. Piye jogete? Yang klek urung ceblok ya ditibake, urung jenggleng ya diunjukke. Nek lak kendel. Nggih, timbangane Pak Kasir. Ya bener. Pak Kasir rawani dekne. Oh, kasir iki ngenteni wong bayar tok kok. Masa iki panjenenganipun Pak Joko wau orek-orek. Oh, katuran mriki. Nggih, saire lagu Joko Melarat. Oh, menceritakan masa mudanya. Nggih, perjuangan hidup. Perjuangan hidup. Hidup. Kurang afdol nek ora panjenengane ya munggah panggung nyuwun dawuh sepatah dua patah kata apa ta piye. Engko sing nembang Joko Melarat kowe, Jo. Cocok. Iki cair iki. Nah, Iki. mentaraman nggo ngiringi Pak Joko Sapuro minggah panggung. Taraman Turuk. singes. Monggo Pak Joko. Monggo Bapak Joko. Ngadeg kowe Joko. Nyuwun sewu Pak Joko njing-njing kula titip niki didusi nggih. Nggih saged mawon. Nggih, nggih. Pundi? Niki kula badhe wonten panyuwunan dhateng Bapak Sigit. Nyuwun apa Pak kula mboten gadah napa-napa. Niku nggak ada kata, nggak ada gamelan, nggak ada wayang. Saniki ngeten Pak Jolang. Nggih, nggih Yang Bapak. sama enten kata nonton wayang senengin apa nih? Lah napane Bapak? Lho kula tanglet panjenengan mosok Jawab dagelan. sik. Dijawab sik. Nek tiyang nonton wayang sing disenengi nggih wayange wong niate nonton Kok gak wayang. melok wayang? Oh. Nggih disenengi sindene. Kok gak melok sinden? Aduh. Gamelane. Oh, kuwi gak jujur. Saya disenengi mesti tanggapane nek gak nek tanggapan yo ora nek sing nonton. Nah. Bener kalah set karo Pak Joko kowe. Aku tambani Pak Ben pinter. Kula nyuwun mriki niki riyen wonten pengendang Nggih, Mbah Tari asmane. Mbah Tari. Nggih, sak sampun kesanggilan mboten nate ngendang. Kula nyuwun dikendangi Mbah Tari. Siap. 5 tempel 16, Mbah. Nyuwun pangapunten, Mbah. Monggo. Wah, iki menika pengendang jos. Kula nyuwun dilerehi Bapak Wasit. Pak Wasit. Nun sewu Mbah, blangkone diagem blereng Mbah. Nggih, ngendang kali blangkonan malah ganteng, Mbah. Lah, kok. Mbah Wasit pundi? Monggo, Mbah. Mbah sinten? Mbah Wasit niku Mbah kakung kula. Oh, Mbah Kula Wajib. kakek nglerehi kula nggih, Mbak Sigit. Oh, nggih. Pak Lapen wonten nggih, Pak Lapen. Pin, Monggo, Pak anu Lapen. Pak, ayo. Endi? Monggo Mbah Kong mriko. Niki. Dagel kali Pak Jolang niki lho. Lah engko nek lucu dekne aku malam balik neh mek rencek. Nggih. Lho, niki ajeng dalang. Oh, nggih. Oh, ngaten. Ningali wayang. Monggo Pak Lapen. Oh, alah iya Pak Lapin, aku tahu ketemu ning POM.
Ngopo aja ning pom? Nggih udut. Diloroi petugas ora pareng udut ning jaba. Monggo Pak Lapin. Sehat. Jagunge dadi mboten? Kok kaya wis kenal awas ya? Lalah kanca persil akrab iki, Pak. Nggih. Kok murang duga. Lho iki ape ning ndi kok ubet-ubetan? Monggo Pak Joko paring dawuh rumiyin Pak Joko. Lah nggih paring dawuh niku kula nyuwun Mbah Tari niku lho. Mbah Tari sing ngendang. Nggih. Mangke dilajengne mboten napa-napa kula kali Pak Jolang mawon. Nggih. Nggih. Nika anu nggih maestro pun dangune kendang nggih. Anu pengendang tayub. Tesih eling nyuwun pangapunten matur keng Kilen keng Mekah niku mboten nate ngendang. Kula kangen kendangane piyambake Oh, bibar tindak haji. Nggih. Tahun 87 wis pensiun ngendang niki tapi tesih eling nggih. Lah. Kondang aku malah dikoplo. 5 tempel 16. 10 8. Nah, 10 8. 5 tempel. Dadi 5 ditah. Kowe melu mul. Oh, Apa, Jo? mbok omongane kok mresek kabeh kok, Pak. Ayo kene sindene loro. Nggih. Kene loro. Mbak Ima karo Mbak Yosi. Tengah. Nggih. Bayan. Lho, bayar no. Beres, anak kan sing bayar kok. Engko santai. Bagian kasir iku nek bayar. Nggih, 10 8, 10 8. 5 tempel 5 dadi 10, 5 tempel 3 dadi 8, dadi 10 8. Kene nyuwune teng mriki. Oh, ngoten. Awakmu nek kepengin awet nom kudu manut dawuhe Mbah Joko. Mbah Tari iki biyen berarti ngendangi Bu Tajim bareng ya, Pak? Wow. Sing jenengan kendangi riyen sinten mawon? Oh, wis do mati, Pak. Wayang enten jenengan. Nyuwun pangapunten nggih, Mbah. Jenengan nggih. Kersane nyuwun berkahipun Mbah Kaji. Nggih, ya. Wah, ndek wau sing ngendangi Kaji Ndoyik sakmenika Mbah Kaji Tari. Nah niki kaji asli sing Asli. Ndoyik iku tempelan, Pak. Nggih, sampun Mbak Tari. Mbak Tari monggo. Monggo. 10 8. Wah, sindire Mbak Ima karo Mbak Yosi. Iki cedak iki. Yuk. Iya, Mas. Tapi Bayeme lemu-lemu. ayam menuju Ya sih kunami sarene. Sendak para kiru-kiran. Wah disawer Mbah Uti. Pikiran Mbak Ina, matur nuwun Uti. Genes gones ramane boleh sak
Balti nyawer. Bu. Matur nuwun.
piye rasane ya mas tak sayang kowe dhewe tak tresnane saben Ya. Tepuk tangan kagem Mbah Tari. Nuwun. Pun Mbah duwite diasta, Mbak. Diasta mawon. Niku kagem jenengan niku nek nyawer Matur jenengan. suwun, Mbah. Wah, Mbah Kaji. Astane Mbah Kaji iki ngeplake isih. Oh, diang. Ora apa-apa nggo tuku apa ta apa. Nggo tuku ndok bebek. Nah, ya nggo tuku ndok bebek. Nganu Pak Joko. Pak Joko. Setelah niki lagu Joko Melarat niku kisah jenengan niku pripun? Garis besare pripun Pak Joko? Garis niki ngangge halo-halo, Pak. Halo. Garis berdasare pripun ngoten nggih? Nggih. Kula niku umur gangsal tahun, bapak niku kesah. Mbak yu kula kita alit, kita alit. Oh. Mboke kula niku lho, niku pahlawane kula. Mak Witi sing nikah ta? Nggih. Niki Niku nek pahlawane kula. delok ceritane Pak Igit Sairi niki bapake jenengan anu katut penterane wong ngoten nggih. Nggih. Ngantos saking nggih namung mak kula niku. Nggih. Putrane Pak Witi pinten nika? Kula kalih Mbak Yu nika. Mun nangis nika. Nggih. Nggih. Nangis menika niti pirsa jaman semanten. Nggih. Nggih, tiyang boten gadah namung diburuh-buruhne. Nggih ra apa-apa, kula riyen nek mangan yo nek ra bancaan ra mangan sego kok, Pak. Iya. Persis jenengan. Lah mangan niku sing dipangan apane? Nggih, segone. Ngono kok wong Jawa. Sego bancaan niku lho, Pak. Mosok. Nggih lan apane, Pak? Sing dipangan ya eneng. Nek nek gak eneng sing dipangan apa? Mulane wong Jawa ku monggo sak entene ngoten niku. Oh iya nek sing dipangan eneng ra eneng. Oleh tau. Kian-kian. Jo. Lah terus kalah karo sing diomah kok terus mutung. Sing dipangan ora segane jebule sing eneng. Tak eling-eling ae nek ra eneng dipangan apa? Alah. Nggih bener. Nggih. Mau teng jero mriku enten pajangan gedang-gedang pirang-pirang tundun. Nggih. Sae. Ketoke gedange ora imbonan nggih. Asli. Suluh. Ana sing isor mau soalé dereng mateng nggih. Nggih. Terang boten mateng. Panitiane niku kedadakan ngethok. Wis niku sing salah panitia kok. Iki mesti ya akal-akalane lek kasir iki. Mboten Mbah Padha niku sing akal. Ya padha nggih, padha. Padha karo kasir nggih. Nggih, monggo. Sembah pun Joko Melarat kisah dari Pak Joko sing nembang si Julang Melarat. Awake dhewe iki senasib tapi Gusti Allah ora sare nggih, Pak. Nggih. Jenengan Lah nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? Nah iya. Jenengan karo kula wis padha rekosane gak apa-apa ning ana sing luwih rekoso. Dalange mbiyen mah nemen. Sami Pak Jolang. Nggih. Menungso urip niku sing penting nek rasa. Lombok pedes dipangan wong sampai presiden ya padha pedese ora ngaleh kok. Padha, siap. Siap sing dipangan eneng nggih. Ya. Ya. Sing dipangan apa, Jo? Eneng. Oh iya. Nenten apa sing diterjang. Nek ra eneng ya alam mbah. Mbah anu apa aku. Gek iki aku kalah set. Ya kuwi kalah sak apa-apane nek karo Pak Joko. Alah Pak Joko ya loro aku ya siji. Bisa kanggo wong akeh pirang-pirang barokah Bapak. Amin. Kula kinten panjenengan nggih kalih kok. Meng wae rawani ngaku. Nggih terakhir. Telu niku, Pak. Sing dirabi Julang mati, rabine mati neh. Iku jane iku bisa ta apa kok matinan. Endi mau yogane oh iki apa? Nggih pun, monggo. Mas Doyi. Ora doyik, doyik ngorjen. Ngorjen. Iki ketok nek pengrawit serba bisa. Weh. Kuwi sak Indonesia gur eneng loro. Siji Mas Doyik, loro Mas Teguh Palur. Lah sing dikeblat tak Mas Teguh. Apa-apa iso. Lah iya, Niku Doyik nek ngorjen nggih apik iso selir-selir piye. Lah nggih, monggo Pak. Yuk, Joko Melarat yuk. Masuk deh.
bapak katut wong liya bondo nekat diingoni berkah biyung rekoso uripe sengsara aku wis gedhe aku tak mergawe ninggalno biyung pancen abot sanggane ora nyono ya ora ngledewa sing kuwasa peparing nugroho makwiti kuat imane makwiti kabul dongane ngramut anake dhewe nganti gedhe Gusti Allah kang ora sare makwiti gedhe tangane makwiti wis kabul dongane muji syukur marang pangerane anak putu wis mulya uripe mak aku njaluk donga ya mak ya pokoke aku kudu bisa maringi mak aku kudu bisa nyambut gawe mak aku tak lunga nyambut gawe mak donga ya mak ya wiwit cilik mula aku wis rekoso biyung rondo bapak katut wong liya bondo nekat diingoni berkat biyung rekoso uripe aku wis gedhe aku tak mergawe ninggalno biyung abot sanggane ora nyono uga ora ngira sing kuwasa peparing nugroho mawiwit kuat imane mawiwit kabul dongane ngramut anak dhewe nganti gedhe Gusti Allah ora sare mawiwit gedhe jasane mawiwit wis kabul dongane muji syukur marang pangerane anak putu wis mulya uripe luar biasa melu piye ya rada ternyuh-ternyuh piye ngene Jong terharu Pak Igit rasane tenan wong ki nek ancen lagi nggon awor cacing ora kaya Ayo tasik nangis niku. Mergon Pak Juliang niku. Mbak Yu nangis Nggih niku. coba aja wawancara ijo anu Mbak Yu nggih
Mae nyuwun berkahipun Mae. Wis yu sing wis ya wis. Wong saiki nyatane Gusti Allah wis ngekeki berkah yo. Kuwi nek nangis aku melok kudu nangis. Wis sing wis ora usah dieling-eling wong kabeh. Menungso hidup itu proses, bukan hidup banyak protes, nggih. Dadi wong nek kakan protes Gusti Allah diprotes, ape digawe apa kudu manut. Jalaran ape mulya iki mesti kudu poso. Nek ora poso ora ngarah ngerti bodho. Pun kacamatane dienggo. Ayo Mae disayang, Mae disayang, Mae disayang. Wah, tepuk tangan, tepuk tangan. Ngono. Oke, wis pokoke barakallah sedaya Mak kanggo anak turun. Oh. Dadi ndonga iku aja ming anak putu, nggo anak turun. Oh lho. Reve mau piye, Jo? Mak Wiwi. Mak Witi. Mak Witi. Gedhe jasane. Mak Witi wis kabul dongane. Dongane wong tuwa iki sing mati. Wong tuwa nglakoni tapa brata iki nggo napake anak putu. Tenan, Pak. Wong tuwa ki lek umpama kepengin klumpuk-klumpuk ape nyokot tempe ngono milih sego tok. Ape nganggo sambel ngono ya dirit. Sing apa sing penting Nggo dipangan. anak sik. Nggih, sing penting dipangan eneng. Enak. Yes, ora. Dieling-eling kuwi sing penting dipangan. Alah iki aku Ngripta lagu yo pinter maca pat lho beliaunya itu ternyata seorang penyair. Nggih to. Lho pocong apa-apa sekilas ngono dadi. Nggih, njajal napa? Upamane nggih kadang-kadang petani sing kangelan pupuk, sing anu pripun Pak? Oh, nggih. Riyen sekolahe ngantos kelas pinten? Kula namung SD. SD. Nggih. Jenengan mlorok kula dhewe nggih kok. Kelas 3 pedhot. Lah ngopo? Mesti kowe nginjen roke gurune. Ora perkara nginjeng wis ora kelar bandani. Kelas 3 pedhot gek nganggo klambi merah putih wae kathok gegeden diweki Kula riyen tangga. niku nek enten kanca-kanca sekolah niku kula pun mikir, "Wah, mesti dadi tukang rasa aku ora sekolah." Nggih, mikire ngoten. Nggih. Tapi Gusti Allah beda. Nggih. Sekolah bagi saya Ya pribadi. mau Gusti Allah dibeda piye? Maksudnya Maksudnya Gusti Allah nakdirke beda. Ngono lho kok anu Mas. Cangkem. Masa Gusti Allah cangkem. dibeda? Nggih. Gusti Allah dibeda sing wani sapa? Lah jere emang beda. Maksudnya beda. Gusti Allah beda aku ya mau ra wani. Gusti Allah duwe penemu beda. Ngono sing penting dipangan eneng. Tak garam dilagi. Alah iki aku keri cah golek tombo sik. Nggih, jenengan tambani sik niku. Nggih Pak Joko. Nggih, sampun ngoten mawon Nggih. sedikit, nggih. Nggih, Siap, sembah nuwun, nggih. sembah Nggih, nuwun. matur suwun wekdal. Sami-sami kula nggih Matur suwun matur Pak Jelek. nuwun. Ngapunten nggih guyon. Nggih, lho nek ora guyon niku kok ora duwe waton. Matur suwun. Nggih, matur suwun. Wah, tak kira wis piyaine jebule biasa. Ning prasaja. Dadi panjenengan iku nek dadi wong ora sabar. Sok sura taun ngarep paring dawuh awake dhewe sak kanca cakran ning rat pentas ning Grabak. Ning Grabak. Heeh. Wah, mangkat jam 3 sore aku. Kok iso? Dalane ubeng-ubengan Pak Igit. Dalane ubeng-ubengan gek ning kono kuku nikung nganan leki engko jek anjor ngliwati gunung yo gak ana sinyal padha ae. Ning tengah alas. Nggih. Wah, naming jenengan nek dugi mriko pas asar elok pemandangane. Piye apik, Jo? Sae. Dadi pegunungan ngeten iki terus ana wit-witane terus ngisore niki pategalan persil. Wowoan iki serwa enten mriko. Wis rono ping pira kowe? Kula ping kalih. Ping loro lagi mari ya kowe ning kono. Niki dereng. Mergo sing dipangan sego. Kudune sing dipangan niku eneng. Oh iya iya. Oh, alah gek roh iki. Ngelu aku mikir. Sing dipangan apane sego? Ah, ya ora. Berkat ya ora sing dipangan napa, Pak? Eneng. Monggo mangan sak enenge ngono iki ta. Mangga saenenge, masyaallah. Nggih, nggih. Anjen ternyata kita itu masih butuh pembelajaran dan butuh terus belajar. Elak. Soben sesuk kowe nggih sair kaya Pak Joko kuwi. Nggih. Joko Melarat ngono kuwi ta. Nggih, nggih sesuk tanggek sair-sair kados Pak Joko. Oh iya, iki